Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 5 yang akan mempersembahkan drama yang berjudul Kedaden. Simak videonya. Ia kaping kapisan nglangkahake sikile ngleboni sekolah menengah mendhuwur negeri. Sisi sekolah unggulan kan isi bocah-bocah cerdas saka kalangan dhuwur utawa ngisor. Ia wis ana ing kelase, siap ngikuti pelajaran kaping kapisan ing esuk dina iki dadi siswa anyar. Sugeng enjing anak-anak. Enjing, Pak. Dina iki awake dhewe ketekan murid anyar ya. Tulung kerjasamane yo supaya dhek iso nyaman ning kelas iki. Matur nuwun, Pak. Salam kenal, jenengku Silvia Maifa, iso diculuk Silvia. Aku seneng mlebu ning kelas iki. Muga-muga awak dhewe iso dadi kanca sing apik lan rukun. Bagus. Muga-muga kowe iso krasan ana ning kene ya, Nduk. Nggih, Pak, matur nuwun. Ya silakan duduk. Sil, jalo mengono, ngomong kene ae. Kemare kursiku ki ana penunggune, ada sing tau dibully ning sekolah niki, arek-arek ae gak ono sing wani lho ning kono. Tenanan ta? Iya. Oh iya, kan kurang ngerti jenengmu. Oh iya ya, kenalno aku Tari. Halo, kenal aku Ezan, Z lo. Oh iya. Gantian toh. Iya, monggo. Kenalno aku Aris, wong terkeren di kelas iki. Oke. Banget cewek, maklumin ya, Vi. Ayo rek, meneng. Oke bocah-bocah, dino iki awake dhewe nerusne sinau maneh ya. Tar, kowe mau ndelok gak ning cendela nek wong liwat, bola-balik neh. Masa sih gak ono iki sih? Ngantuk paling ngono. Mungkin yo salah delok sih aku. Iya paling. Saatnya istirahat. Vi, kenapa sih aku pindah rene? Padahal kan saiki wis kelas 11. Oh, iku. Aku pindah rene mergo wong tuaku pindah tugas ning kota iki. Dadi aku yo melu rene. Wah. Sebenarnya ya aku kepo. Ya gak apa-apa. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Jam mulai sekolah wis teka. Para siswa-siswi wis siap kanggo mulih.
Baiklah anak-anak, amarga wis waktune mulih, monggo Ezal dipimpin donga riyin. Sadurunge ngakhiri pelajaran dina iki, ayo dhewe ndonga karo keyakinane masing-masing. Ndonga dimulai. Ndonga rampung. Silakan wangsul anak-anak, hati-hati nggih. Sil, ada foto baru. Aduh, sepurane ya aku sik nunggu jemputan, soalnya lu seneng nunggu di kelas. Oh ya wes gak apa, aku dhisik ya. Karo ngenteni dheweke dijemput, Sylvia muter-muter kelas ndeloki saben pojok kelase. Dheweke mandek ing kursi mau lan lungguh ing kono. Halo, iki sapa? Kok dipateni? Ora jelas wong iki, pasti wong iseng. Sapa mas iki? Halo? Oh, bapak wis teko. Ya wis, tak tutup telpone. Assalamualaikum. Oh, jebul bapak. Ntar kandani aku yang ke kamar mandi, aku lagi nyasar soalnya. Oleh, ayo. Aku ngenteni ning ngarep jeding ya, Sil. Katanya nelfon koncoku. Iya wis gak apa-apa. Perasaanku kok merinding ya? Ana apa, Sil? Kamu mau gak jelas kok. Kakak mau balik aja, tak balik. Cerita desi mau apa umar kayak ngono. Kakak gak apa-apa. Oh, ngerti aku sih. Cerita deh. Iya, aku cerita. Jadi mau kuwi aku ki ero arek wedok sing tak critakne kae lho, Kak. Oh, sembah tak nakae. Nah, iya. Ini dah aku. Duh, aja dipikirin Mas Sil. Udine kok tambah teko. Jadi kayak apa sih? Pokoknya dhewe iki ayu, terus pucet, mripate kosong. Terus dhek iki nggih seragam kaya anak dhewe iku lho, Tar. Oh, kalau tambah merinding ya. Ciri-ciri lagi padha kayak nak cetakne kae. Duh, piye iki aku yang merinding. Oh, wes cok dipikirin kok malah swing teko. Sakwise pasinaon cukup suwening jam ngaso uga teka, Sylvia pengen ngomong karo Bapak Alvan. Permisi, Pak. Nggih, lho enten napa? Kula ajenge tanggap ngenai kursi kosong itu, Pak. Wah, lagi mriki tunggarian pun. Jadi ini ngeten lho. Sebenarnya kursi itu bisa duweni secara kolam. Siswiku dibuli lan meninggal pas ning kursi iku. Terus kursi iku mulai biyen pun mboten nate dituturi, pun dibuat bolak-balik tapi kursi tetep ada. Kaitane karo prastawa tragis sing nimpa salah sijine siswi ing sekolah iki. Oh, ngoten nggih, Pak. Dipun matur nuwun. Iya Sylvia, tetap hati-hati. Iya, Pak. Gak. Delok sama kuwi. Si selfie cukup. Nyapa kok malah ngae? Wedi ya? Oh, lagi le. Itu siapa?
Apa iki? Oh iya sih, aku kan jadwal ada piket ya. Jan, Aris, kok jadwal disek loh. Jadwal ada piket ini jadwal berapa kabur dong. Santai lah, ngomong Randy tau kabur. Yuk kan, Riz? Iya, Awas kowe. He, arep nandi kowe rek? Ayo melu piket, akeh lho kerjaane. Aduh, sepurane ya. Kucing ku arep lahiran. Sisa wis ya. Aku iki arek ndi gorek. Terus aku ngomong nek aku piket iki bakal ono dadiane aku. Ya wis dadah, Mat yo. He, Jan, Aris, coba-coba kabur kowe ya. He, bener-bener ya kowe iki. Sabar, lanjutnya ayo bener cepet mari. Sil, ini ora sih. Iya ya. Sil, dibu-dibu. Apa? Ojo masih. Hitungan ketelu di mlayu ya. 1, 2, 3. Sil, ayo tani. Aduh, wis jam 5:30. Makanya aku mimpi elek. Ojo dibaleni.